Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadhihi niyah wa bin niyatin shalihah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Monggo diwaos to riyen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya man huwa fi 'uluwihi kain, ya man huwa fi 'ilmihi muhit, ya man huwa fi 'izzihi latif, ya man huwa fi lutfihi syarif, ya man huwa fi fi'lihi hamid, ya man huwa fi dhatihi qa'im, ya man huwa fi majdihi munir, ya man huwa fi 'ata'ihi katsir. Allahumma akrimna binuril fahmi wa akhrijna min dhulumatil wahmi warzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma iftah lana abwaaba hikmatik wanshur alaina rahmatak ya dzal jalali wal ikram. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 11 baris ke pinten niku dari bawah niku. Tengah-tengah mungkin. Bismillahirrahmanirrahim. Ingkang sikile pegel disembujungna mboten napa-napa. Pokoke mboten nyaduk kancane. Sing rokokan disumet malih mboten napa-napa, santai mawon. Wonten Mas Bayu. Dijak ngaji nang dalem gak tau teko rene teko, wae ngaji nang teko piye ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma hadzal maghrur. Nuli utawi ikilah wong kang kebujuk. Niki tesih nerangake tiyang sing ngalim terus kebujuk. Terjemahe kula ndekaken, dadi tiyang sing ngaji tapi tetep kebujuk. Mangke terjemahe ngoten mawon. Ya telu bukan nuntut sapa maghrur al-izza ing angsal kemuliaan, mendapatkan kemuliaan lidini krana agama. Bisiabi kelawan pakaian arrafiati kang luhur. Beberapa orang niku ada yang ya pun sergap ngaji pun nggih. Tetapi dia menamai atau memberi makna dimuliakan oleh agama itu hanya dengan bajunya saja. Jadi kelambine tok ketok bajuan kuku, ketok kelambi dawa, ketok kopiahan, ketok kudungan, ketok busana muslim. Dianggepi kuwi wis diarani wong sing mulya mungguh agama, padahal mboten. Tiyang sing mulya mungguh agama niku mboten namung kelambine mawon, tapi sak sikape, ya sak lambine, ya sak atine. Jadi kabeh bukan hanya bajunya, tapi nggih lumayan. Kelambine wis busana muslim iku pun lumayan daripada kelambi. Dibarengi kalian gluduk niki. Daripada mboten kelambian nggih lumayan. Tapi jangan kita hanya nek wis ngajine pun bolak-balik ngeten, aja mek mulyano awak niku namung ditingali saking kelambine mawon. Tinggi mulai ditoto sak lambene, ditoto aja sregep rasan-rasan. Sak napa sikape
Perlu tiang niku senajan mboten geduga tapi gaya ya senyum ngono gaya. Asline gak geduga tapi ketok senyum lah. Sikape pun mulai sae. Kone pun mulai sikape pun mulai sae terus atine ditoto. Atine bener-bener tawadhu. Mergi ngeten Bapak Ibu. Akhlak niku gampang belajar. Jenengan diluk kali kula pun enggak ada akhlak. Kula diluk kali jenengan pun enggak ada akhlak. Senyum pun akhlak. Tapi kadang ati kan mboten saged diwaca. Kadang yo saya gak terima barang atine. Saya kepengin maido atine niki. Tapi lambene pun tersenyum. Berarti akhlake pun sae ananging tasawufe dereng sae. Nah, ngaji teng dalem niku kan wonten tasawuf barang. Dadi bahas masalah ati. Termasuk niki kitab Imam Al-Ghazali nggih bahas masalah jelas dohir nggih dibahas, tapi nggih saatine nggih dibahas. Wa yaz'amulan nyono sapa maghrur wong sing tertipu mau annahu ing satemene maghrur yatlu iku nuntut sapa maghrur izzatini ing oleh kemuliaane agama wa syarafahu lan tegese ya kemuliaane agama. Dan nyonoe wong sing wis kelambian busana muslim mau pikire ya wis termasuk mulia mulia agama padahal dereng. Niku baru tahap pertama. Tahap pertama kita punya akhlak yang baik ya bajunya yang busana muslim dulu. Tapi mbus aja kemenyek, wah aku iki wis kopiahan, wis kelambi busana muslim. Aku yang mulia dereng, kok sih baru tahapan pertama niki. Wa mahma atlaqo. Duduk yo suwi. Wa mahma atlaqo lan semangsane ngeculake membiarkan sapa maghrur alisana ing lisane fil hasadi ing dalem hasud. Ana wong niku kadang klambine wis apik pisan, wis busana muslim. Riwa-riwi wis lunga jamaah sembayang ya jamaah, tahlilan ya jamaah napa muslimatan napa niku Cak Nasir biasa niku. Ansor Rijalul Ansor ta napa niku. Wis sae lah secara fisik pun sae, kelambine pun sae. Tetapi atine tesih hasud. Kadang niku ngeten, aku iki lho bendina rutinan. Kon gak tahu lho, atine ngoten tok niku berarti pun enggak ada sifat hasud. Nah, boten remen ningali tiyang susah klintu, remen ningali tiyang susah semrat tiyang seneng niku tiyang hasud. Lah niki mboten jenengan tok sing nyekel mesti ya padha wae kadah yo ngeten barang. Makane bareng-bareng ayo belajar bareng-bareng pripun jene dados tiyang sing mboten gadah sifat hasud. Mergi sifat hasud itu semuanya berpotensi. Bukan hanya tiyang awam. Yo masana kiai yo biasanya hasud-hasudan padha wae. Kenapa kiai kok nggawe pondok dewi-dewi? Biasanya mergo hasud. Lah hasud itu kan cara alat setan. Karepe ngono cikne enggak ada dosa sing kathah kiai-kiai niku. Akhire hasud, barang hasud nggih padha dewi-dewi. Setan kalah maneh. Bareng nggih padha dhewe nggih jamaah dhewe-dhewe pinter kabeh, ngalim kabeh lho. Setane kalah maneh. Jadi ternyata setan iki ana gobloke. Napa niku? Nggudi cikne tiyang hasud ternyata nggawe jamaah dhewe-dhewe. Rata-rata biasane putrane kiai kan ngoten. Mboten kumpul sak nggon. Sementara teng Sunan Derajat tesih sanggon niku. Ate pondok-pondok ageng pun pisah. Kados teng Lirboyo niku sak desa pondoke kuwatah niku. Teng pondoke Mbah Yai Wahab Hasbullah nggih niku pondoke kuwatah. Putrane ndamel piyambak, putrane sing barep ndamel piyambak. Mangke mantune ndamel piyambak, tapi sak desa. Tapi biasane tesih wonten induke. Induke iku sekolahane sing umum. Ku sing bagian Al-Qur'an teng ini sing pundi. Sing bagian umum teng pundi ngoten biasane. Nggih. Atus teng ploso niku sing bagian umum niku teng putrane Mbah Yai Munib sing di sekolah iku Sidang niku. Niku asmane Queen Al-Falah. Niku wonten umume. Wonten sing induk putra niku sing ngasuh niku Gus Kausar. Induk putri sing ngasuh niku Mbah Yai Huda. Jadi pada saat desa niku dadi pondoke kuwatah. Mangke sing putri sing estri, putrine Mbah
Jazuli sing estri niku ngadegno pondok jenenge napa? Badrul Falah. Pokoke ana falah-falahe ngoten. Sak desa niku. Kula nate mriku kan yoga kula kan mondok mriku. Niku sak desa sak pondok kok akeh ngene. Niku nek ditingali per pondoke, niku paling santrine kiwa tengene nggih 2000, 3000 wonten mawon. Tapi nek ditotal 10.000 lebih niku. Ya biasane teng sponsor kan santri ploso 10.000 niku sedaya. Jadi 10.000 lebih niku sedaya. Tapi nek tiap pondok paling nggih 3.000, 4.000, 2.000 ngoten. Sing teng pondok iku kula niku paling gedhi namung 750 tiyang misalane. Pondok khusus napa estri. Kula lajengaken. Jadi terkadang setan itu yo kalah karo menungso sing hasud. Tapi hasude digegak apian wong alim kok. Barang hasud gawe pondok dhewe, gawe musala dhewe, padha NU ning gawe musala dhewe. Fi akronihi ing dalem kanca-kancane mahrur. Hasud nanggone kanca-kancane dhewe. Au fi man utawa ing dalem wong. Nek akron iku berarti bolone dhewe, padha NU-ne. Nek Muhammadiyah ya padha Muhammadiyah, tapi hasud. Wa fiman au fiman utawa ing dalem wong rodha kang ora nerima alaihi ngatasé mahrur sayan ing suwiji-wiji mingkalamihi saking ucapane mahrur utawa sing boten kanca beda pendapat. Jadi jenengan hasud marang sing beda kali jenengan kali tiyang Muhammadiyah semisal utawa tiyang Muhammadiyah hasud kali panjenengan. Iki sing kedua niki. Nek akron iku bolone dhewe, nek sing fiman rodha alaihi berarti sing boten bolone. Tapi padha Islame sik. Lam yadun kang ora nyono binafsihi kelawan awak dhewe maglur, anna dzalika ing satemene mengkono-mengkono atlaqul lisan hasadun iku diarani hasad utawa hasud. Lah boten rumangsa tiyang nek wis mulai metu sifat hasud niku kadang mboten rumangsa nek iku hasud. Iki bener kok. Iki aku berjuang kok. Aku gedhe iku kan mergo aku berjuang. Iku mung saya aku. Padahal padha Islame. Mboten rumangsa nek dheweke hasud. Waya kurang ngucap sapa magrur. Iki contone ucapane wong sing kebujuk wae. Innama huwa angtustene utawi yo atlaqul lisan. Ngecon lisane cek ning hasud wae nggih. Ghadabun iku muring-muring lil haqqi krana kebenaran. Aku iki muring-muring mergo belani kebenaran. Aku gedeng kono mergo aku belani kebenaran. Iki alasane. Padahal iki sejatinya adalah tiyang sing hasud. Boten seneng kali tiyang lintu. Karena apa? Karena peluangnya diambil oleh tiyang lintu menika. Logika ngeten Bapak Ibu nggih. Jenengan paribasane resik-resik teng Sunan Giri. Terus ana tiyang sing ngewangi panjenengan. Kinten-kinten jenengan iku tambah seneng apa tambah gedhe? Seneng ya rata-rata nggih. Oh ana ngewangi aku cah seneng. Terus jenengan dindeh. Sanan miri tak sapunane dhewe. Kira-kira sampean tambah seneng apa tambah gedhe? Mestine tambah seneng. Wah, tepaan langsung nyapu. Ha nggih. Lah biasane kula sukani contoh. Wonten tiyang sing paling pas enak Muhammadiyah wae. Wonten tiyang Muhammadiyah gawe majelis taklim misal. Tujuane ge nyebarno agamane Allah. Terus kula panjenengan mboten payu sing kono semisal. Sing Muhammadiyah laris. Wong ana minyake barang jarene. Laris wae. Wes jenengan mboten pajeng kan minyake nek godho tok. Yes. Terus jenengan hasud lho. Kok laris kono timbang kene? Wah, iki piye iki laris kono timbang kene iki? Mestine iki kados wau resik-resik Sunan Giri wau. Wah, tepaan iki. Nek wis rono kabeh menisan prai wae kene ana rono pisan ngaji kabeh bareng rono. Mestine nggih ngoten. Wong wis ana sing bagian ngresiki. Niku contone ngresiki Sunan Giri niku. Logikae ngoten. Tapi duka panjenengan niku contoh kula niku. Kula lajengaken. Fa innahu wa hadza utawi ikilah wong utawi ikilah maghrur. Maghrurun iku ya wong kebujuk nek ana wong ngomong
aku gedeng iki mergo kebenaran. Padahal gedeng kali tiyang sing padha muslime iku jelas-jelas mereka adalah orang yang tertipu. Fa innahu mongko sak temene maghrur utawa hadza. Sami rujuke maghrur wis saged, hadza wis saged. Lautu ina lamuno iku nyacat utawa ngritik fi ghairihi. Lautu ina lamuno den kritik utawa den cacat apa fi ghairihi ing dalem liyane maghrur. Minal ulama'i saking ulama liya. Min akronihi saking kanca-kancane maghrur. Rubama lam yaghdab. Rubama lam yaghdab ya mestine ora muring-muring. Ana kanca sing luwih pinter tinimbang sampeyan, terus ngritik sampeyan, ngandani sampeyan. Ya mestine sampeyan gak muring-muring. Padha nek sampeyan dikandani, Mas, ndok nggone kelambi sampean ana ulere. Iki kan kritik jenenge. Sampean muring-muring apa tambah seneng? Mestine nggih seneng. Iya ana uler, tak buake ulere. Tapi biasanya jenengan boten. Mas, kelambine ana ulere. Wis gak ngurusi raimu. Iki ular-ularku dhewe. Lah, niki juga sampean logika sampean bayangno niku napa niku. Jadi yang ngalim ngelingno tiyang ngalim liya niku biasa ngoten. Mas, ndok nggone kelambi sampean ana ulere. Tapi kadang sampean balikno padha wae kelambine ulere padha wae ngono akeh. Mestine dibuak sik uler jenengan dibuak dhisik. Sadurunge jenengan balikno gunem. Mergi tiyang ngalim ngelingno niku pasti weruh wong alim ya weruh lho. Ngelingno sampeyan ana ulere. Nek teng kitab Ihya niku contone niku wonten tiyang ngalim ngelingno kancane padha aline. Nek teng jubahe wonten kala jengkinge. Mestine sing dielingno ya mesti tambah seneng. Ya Allah, matur suwun aku sama elingno ana kala jenenge urip lambiku. Kok ngono tanggo wae ya aku keentuk. Logikae ngoten. Lah tiyang kadang nuturi utawa ngritik, Mas, sampeyan niku kok tambah suwe kok malah ngene iki lapo iki. Sawane kok kakean ngene sampeyan iki. Mestine sampeyan yo matur suwun. Matur suwun sampean elingno. Tapi biasane tiyang lak mboten. Dielingno, wah, kon dhewe yo ngono. Kon niku sapa kon tambah ngoten, Mas. Malah dadi tukaran, padahal karepe nggih ngelingno. Makanya kula mboten purun ngelingno jenengan nang sak dalan-dalan. Enak lewat ngaji wae. Eling gak eling urusanmu. Kula pokoke ngelingno ngoten mawon. Estu kula sering beberapa urusan fikih nggih. Kula ningali tiyang wudu ngoten niku. Mboten tepak sini. Dielingno niku wis tuwa, gak dielingno kok mboten tepak. Wis tak ngulang ngaji wae muga-muga wong ngringekno ngoten mawon. Mergi mboten pantes misal kula Mbah. Iki lho Mbah. Gak timbal, gak tepak kok sawane mboten pantes ngono lho. Wis tak ngulang ngaji muga-muga tiyang nderek ngaji ngoten mawon. Soale kadang biasane kula semerep niku ibu-ibu. Kesah napa ziarah wali tang lencer kados kanca-kanca MI niku. Ibu-ibu bisa klambine kan bau dawa. Lah nek wudu wong kesusu dukur napa, sikute iki mboten diwinggis ya. Sek ketutupan sikute. Padahal mazhab Syafi'i niku sikute kudu dibasuh. Artine napa? Mbasuhe sak dhuwure sikut. Aja dipasno. Dadi kudu sak dhuwure sikut. Sunahe sampai setengah mriki. Artine sikut harus terbasuh. Lah kadang mingki sik sak menten tok. Kabeh. Iki beda elingno wis tuwa-tuwa, gak dielingno aku ya gak tepak. Wah, akhire ngulang ngaji wae. Muga-muga tiyange nderek. Nek tiyang jaler biasane niku tungkae. Nah, tungkae disiram, sing disiram sikil ngarepe. Tungkae mboten kesiram. Nah, niku sing bahaya niku. Nek wudune mboten sah, salate nderek mboten sah. Mergi wudu niku wajib ketika kita melaksanakan sholat. Wudu niku hukum asalnya kan sunnah, tapi menjadi wajib kalau kita mau melaksanakan sholat. Bal rubama yafrahu. Balik mestine yo tambah bunga. Mestine dielingno yo tambah bunga, aja tambah gedhe. Wa in azharo mongko lamun pertelo bil ghadhabi kelawan muring-muring.
Wa in adharo lan lamuno mertelaake sapa maghrur, digantos maknane mertelaake sapa maghrur Allah ghadaba ing muring-muring indan nasi mungguhe menungso bi ayyuhibba kelawan yen to sak temene maghrur yuhibbu iku den senengi yuhibbu iku seneng sapa maghrur hu ing ghairuhu hu ing ghairuhu kuwayahe muring-muring padahal asline niku mboten tepat. Dene disenengi karo bolo-bolone. Oh, kuwayahe muring-muring. Padahal muring-muring kali tiyang sing jenengan hasud iku mboten tepat. Warubah mangeten contone. Jenengan biasa kumpul kare semisal kali Cak Nasirul. Cak Nasirul enggak ada mungso Cak Nasirul Mas Bayu semisal. Biasanya kumpul Cak Nasirul yo gayahe bolo-bolo Cak Nasirul Bayu ku elek, Bayu ngene. Nah biasanya kan ngoten kan. Lah niki sing kula maksud. Gayahe gething padahal sini yo kula nggih bola Mas Bayu, petok Mas Bayu ngelek-ngelek Cak Nasir. Wah, padha Cak Nasir wong ngene Mas Bayu. Nah, niki biasanya tiyang hasud ngoten. Dodol gunem. Teng mriki ngomong kono sing elek, teng kono ngomong kene sing elek. Niku tiyang hasud sama titeni. Nek ana wong ngono jelas tiyang hasud. Wis ngoten mawon. Warubama iki bab iso tek dhuwur ngare. Wis tak ndek-ndek sene nggih. Kula ndek-ndek napa niki. Warubama yudhiru lan semangsane mertelaake sapa maghrur al ilma ing ilmune wayakul lan ngucap sapa maghrur gharadhi utawi tujuan ingsun bihi kelawan yadharul ilma an ufida iku yen to paring faedah sapa ingsun al khalaqa ing pira-pira makhluk wa huwa utawi gharadhi bihi huraun iku omong kosong li annahu krana sak temene kelakuan laukana lamun ana apa gharadhuhu tujuane maghrur solahul khalqi iku bagusake akhlake makhluk utawa bagusi makhluk la uhibba mongko yektine seneng sapa maghrur solahihim ing bagusi makhluk bagusi khalqa rujuke teng mriku nggih ala yadi ghairihi ing atase tangane liyane maghrur es dheweke nek pas wae ngulang ngaji tiyang alim niku wau nek ngomong, wah aku iki tujuanku iki apik, aku yang mulang apik, wong-wong cene apik. Lah tibake ana pengajian sing luwih payu tinimbang dhewe. Terus dhewe kasut lho, kok laris ngono ya timbang kene. Kene sing ngaji mek 5, sing kono ngaji kok 20 misal. Wah, terus jenengan hasud, wah jelas gak tepat sing kono iki. Lah, nyatane iki jenengan termasuk tiyang sing hasud. Mergi napa? Logikae kados wau. Nek ana wong sing wis makili sampeyan nyebarno ilmune Allah, mestine sampeyan tambah seneng wong ana sing ngewangi kok. Oh tepakan ana sing ngewangi. Iki sing ana sing ngaji mek 5 ya tepakan mek ana 5. Pasilane mboten kathah. Ngajine malah mboten suwe lho kan ngoten. Kula ngaji teng dalem kawit-kawitan sing ngaji niku tiyang Cak Nasirul, Cak Bidin, Mas Bayu, Mas Panas tiyang kawan. Kulo jajan kulo sampe kuwatah. Iki piye iki Cak Bidin iki kok iso gak 15. Kau bos tapangan dhewe oke aku. Cak Bidin niku. Saniki nggih alhamdulillah pun radi kathah. Kali-kalitan niku sing ngaji tahu sepindah niku Cak Bidin tok. Dhewean. Cak Nasirul pas repot, Mas Bayu tambah jarang ngaji Mas Bayu. Cak Sueb sik kala-kala sik. Iso dhewean Cak Bidin duka dongaran. Dhewean. Nah, kula pun nate sanjan, Cak Bidin. Pokoke nek sing ngajine wong loro tak waca kitabku, tapi nek wong siji jandoman wae. Kula jangan ngaji mboten purun. Wis moh aku dhewean kok wis jandoman wae. Padahal niku wetese wonten estri kula, kan ana loro Cak Bidin bojoku sampean. Gak wis dhewean wae. Dadi jandoman mangan jajan sampe telas kuwatah 2 piring niku. Terus sisane kula bungkusno, dibungkus oleh estri niku. Digomol kali Cak Bidin. Ya lumayan lah. Jajane ketika niku pas enak niku diparingi abah, diparingi kiai kawula, diparingi jumblek, diparingi
cukup kali dosa biji, cukup 15 biji ngoten. Jadi cak bikin dahar itu mbonten 5 cukup 6 ngoten. Sak lungguhan itu. Terus dibungkusaken. Wes pokoke bejo tambah enak kowe. Sing ngaji saiki tambah enak pas selane gak kathah. Santai mawon kowe. Sing ngaji akeh ya bungah mergo sing ngaji akeh. Iya dibari. Mimman saking wong wa kang utawi ya man mithluhu iku sepadane maghrur. Sing ulang ya padha pinter ya padha ngalime kok. Lapo kadhe hasud biasa-biasa wae. Wa rubama lewatan. Wa fauqahu lan terkadang au fauqahu lan terkadang sandhuwure maghrur. Malah kadang sing nyaingi iku mau tambah luwih ngalim. Sing nyaingi duwe pengajian dhewe tambah luwih ngalim. Yen mboten napa-napa tambah enak. Kula boten baleni malih bahwa golongan kula panjenengan wong NU kali Tiyang Muhammadiyah niku padha-padha ahlus sunnah. Ananging beda mazhabe wis niki secara akidah. Nek secara organisasi ya beda ketua umum ngoten mawon. Nek masalah akidahnya niku hampir sama, beda mazhab mawon. Nek sampeyan nate belajar teng napa masalah teng NU napa konun asasi itu napa niku teng NU. Niku wonten lho. Jadi mazhab fikih niku ada 4. Yang pertama sing paling tua niku Imam Hanafi. Sing kedua Imam Maliki. Jadi Imam Hanafi pun radi sepuh. Kemudian muncullah Imam Maliki muda. Yes. Imam Hanafi sedo lahirlah Imam Syafi'i. Merguru teng Imam Maliki. Yes. Imam Maliki sedo muncul malah Imam Hambali. Imam Hambali merguru teng Imam Syafi'i. Imam Hambali gak ada murid jenenge Imam Bukhari. Sing ana hadis nih. Imam Bukhari gak ada murid Imam Muslim. Jadi ini wonten tiyang kok ngomong teng TV biasanya kalau tinggal ini. Kita harus kembali ke Quran dan hadis. Mesti ini kudu dari mazhab. Mergi napa? Imam Bukhari niku nderek mazhab Imam Syafi'i, padahal Imam Bukhari ku murid Imam Hambali. Jadi Imam Bukhari periwayat hadis, penulis hadis. Niku nderek mazhab Syafi'i. Nah, kalau ini Pak Husnan Tanglet, mazhab sing paling apik ning sing pundi ya? Kalau jawab semuanya saya. Tapi sing paling laris mazhab Syafi'i. Sing paling kathah penganutnya itu mazhab Syafi'i. Yang paling banyak kedua adalah mazhab Imam Maliki. Lah kanca-kanca Muhammadiyah niku nderek Maliki rata-rata. Sing NU rata-rata nderek Syafi'i. Niki kula ngomong rata-rata mboten kabeh. Mergi napa jenengan benjing sing berangkat haji. Sing badhe berangkat haji niku teng Mekah mriku dianjurkan, malah ono sing ngarani diwajibkan pindah mazhab Imam Maliki. Nek mboten pindah, wah wudu jenengan batal terus. Mergi mubeng tawaf teng Ka'bah niku pasti akan tersentuh dengan laki-laki perempuan. Iku jenengan mboten pindah mazhab yo batal terus, mboten dadi terus tawaf. Nah, kemudian sering saya contohkan lagi, ibu-ibu membuka wajahnya. Niku nderek mazhab Imam Maliki. Nek nderek Syafi'i, boten harus ditutup semuanya. Mripate nggih ditutup. Pakai kacamata, terus pakai cadar. Niku mazhab Syafi'i. Nah, nek mazhab Maliki, ya wajahnya dan telapak tangan bukan aurat ketika di luar sholat, sama dengan sholat. Ya, itu makanya pokoknya aja fanatik temen lah. Nek iso fanatik Islami wae. Wah, Islam. Tapi nek Muhammadiyah itu biasa-biasa wae. Kula ngomong ngeten cek rukun, cek nek mboten apa, mboten saling hasutan. Kula jangaken. Warubama yadkhulu lan nalikane mlebu ala sultani ngatasi pemerintahan. Warubama yadkhulu lan semangsane utawa kadang-kadang mlebu sapa maghrur wong sing tertipu wae. Ala sultani ngatasi pemerintahan. Suatu ketika wonten tiyang ngalim iki marek-mareki pemerintah mboten napa-napa.
Tiang ngalim marak-marak pemerintahan itu mboten napa-napa, tapi mboten sae. Tapi mboten napa-napa, mboten sampai kategori dosa besar. Boleh. Wa yatawaddadu lan asih-asihan sapa maghrur ilaihi marang sultan. Ya saling bercengkrama, saling bekerja sama dengan pemerintah kados jenengan bekerja sama dengan pemerintahan desa. Oh jenengan mboten bekerja sama, ya mboten angsal izin pendirian yayasan, pendirian sekolahan mboten asal izin nek gak bekerja sama kali pemerintah. Boleh bekerja sama dengan pemerintah. Wa yuthnilan muji-muji utawa ngelem-ngelem sapa maghrur. Maghrur itu berarti orang-orang yang tertipu ya. Alaihi ngatasi sultan. Wis barang bekerja sama karo pemerintahan yo jenengan puji-puji wong pemerintah nurut di mei gawe izin iki dituruti. Izine kok dituruti. Fa idza suila mongko ing dalem nalikane den takoni andalika saking mengkono-mengkono ya dukhulu ala sultan. Kala mongko jawab sapa maghrur. Wis mari bekerja sama kalau pemerintah ditakoni. Terus jawab piye? Kala mongko jawab sapa maghrur. Innama gharadi. Saat temene utawi tujuan ingsun iku anfa'a yen to manfaati sapa ingsun al muslimina ing pira-pira muslim. Tujuanku iki supaya bermanfaat bagi orang muslim semuanya. Panyine aku parek-parek pemerintahan aku. Tujuanku kerja sama. Ben lapo? Tujuannya untuk memberikan kemanfaatan kepada orang lain. Duga angsal bantuan, duga nopo, atus damel nopo iki aula niku asal bantuan saking pemerintah, saking DPR. Duga pinten mboten semerap kula. Terus akhirnya kirang, ya dana kirang. Terus urunan. Nah, urunan akhirnya lengkap kula saya. Tapi sik guru ana kipase jadi. Guru ana kipase. Nah, dilungkas mangkel Allah nyumbang kipas niku. Wa an arfa'alan yen to ngilangi sapa ingsun anhum saking muslimina adororo ing kemlaratan. Aku parek-parek pemerintah itu tujuanku ben wong muslim gak tambah melarat. Nah niku angsal bantuan macam-macam. Cek gak tambah melarat. Wa huwa utawi maghrurun iku wong kang kebujuk. Ini ana wong ngomong ngono. Dia adalah orang yang tertipu. Mangke contone tengandap, lapo kok tertipu? Walau kana lan lamun ana gharduhu apa tujuane maghrur. Zalika iku mengkono-mengkono ya dukhulu ala sultan. Faroha mongko bunga sapa maghrur bihi kelawan dalik idza jaro nalikane lumaku ala yadi ghairihi ngatasé tangane liyane maghrur. Bisi pentekone kok. Lancar ya. Burin misalnya. Walau ra'a lamun ningali sapa maghrur man ing wong wa kang utawi yo man mithluhu iku sepadane maghrur inda sultani ing dalem sandinge pemerintah yasfa'u kang nulungi sapa man fi ahadin ing dalem wong suwiji ya gobu mongko bendu sapa maghrur. Wis maulah jenengan maraki pemerintah lah. Tujuannya kanggo keapian. Lah terus ngomong aku iki marani pemerintah kanggo keapian. Iku tertipu. Tertipune lapo saiki? Semisal jenengan teng pemerintah ditolak. Terus wonten kanca panjenengan yang agak berbeda dengan panjenengan. Terus marani pemerintahan. Terus sing asal bantuan kanca sampeyan iku wau. Mboten jenengan. Nah, kita jenengan muring-muring apa biasa mawon. Nah, nek jenengan muring-muring berarti jenengan tertipu wau bahasa sing pertama wau. Buktine napa? Padha wae masan kanca jenengan yo kanggo umate dhewe padha wae kanggo wong akeh, kanggo muslim juga. Mestine jenengan mboten muring-muring. Wah, tepaan aku gak kena berarti kancaku sing kena kanggo wong liya padha wae, mestine ngoten. Tapi nek jenengan ngomong, wah, kok kena kono ya? Kok gak kena kene bantuane? Nah, jenengan tertipu.
Wong kono oleh ya kanggo wong umum padha wae. Mboten kanggo pribadinya sendiri. Niku logikae ngoten. Jadi jenengan kok rumangsa kaya iya iki gara-gara aku, nek gak aku gak beres. Niku hati-hati. Niku jenengan pun mulai tertipu jenengan. Mulai rumangsa apik, mulai rumangsa dadi wong kaya dadi wong sing paling mulya. Kawan ini yang ngaji. Sepedae teng lebet mriku. Warubama jam pinten ya? 9. Ada sih. Terus. Jam 9 ya. Warubama akhoda lan semangsane mundut utawa ngalap sapa maghrur. Min amwalihim saking pira-pira bandane sultan. Fa in khutira mongko lamun den krentekake bibalihi ing dalem atine maghrur. Annahu ing satemene amwalihim. Haram niku haram. Wis katakanlah bantuane mboten teng kanca panjenengan, bantuane teng jenengan. Terus jenengan berpikir sawangane iki duit halal sawangane iki wong teko pemerintah kok. Jenengan nyono apik sawangane duit halal iki. Padahal Bapak Ibu nggih, yen jenengan semerap pajak niku secara fikih hukumnya haram ya. Artinya pripun sih? Artinya bantuan dari pemerintah itu sudah pasti campur dengan barang yang haram. Ada yang halal, ada yang haram. Tapi jenengan kok pede, wah oleh bantuan ini halal teko sama niku. Kose itu loh dhisik. Mergi jangankan itu orang yang Islam, jangankan orang yang Kristen. Sami mawon. Bahkan pajak niku wonten sing saking rumah-rumah bordir, saking tempat kasino perjudian, saking nopo sing joget-joget niku diskotik. Nah iku hartane masuk ke pemerintah sedaya terus mangke dados dana nopo jasmas macam-macam niku bantuan teng jenengan sae mawon. Jadi bukan hanya jenengan tok, masan guru padha wae. Guru kan saking pemerintah padha wae. Jadi makanya kenapa kita harus banyak bersedekah? Tujuannya apa? Ngresiki harta panjenengan. Kudu diresiki senajan wong kere, pendapat kula tetep harus mengeluarkan zakat semampune kalian. Nah, penghasilanku sedina 5.000 rek, wis tak zakati 500 repis, mboten napa-napa. Tapi disimpen sik. Oh, sama 6.000 kita mek zakat ta, sapa sing 500 repis ki opo? Simpen sik engko le setahun nak kumpul pinten. Nah, baru diberikan. Kudu diniati. Senajano harta panjenengan dereng sampai sak nisab. Diniati. Aku iki iso uga sing tak trimo iki ana harame iki. Tak zakati dhewe. Mampuku 500 repis ya wis 500 repis. Mampuku 500.000 ya 500.000. Aja domeh ketoke halal iso uga jenengan kesah mboten ada lah. Jenengan pegawe lah. Dibayari kare bos panjenengan. Bos panjenengan iki lho duwe teko ndi kan dereng jelas ini. Ketok itu kan jenengan mergawe padahal macam-macam niku. Iso uga sange mriku. Nah, makane jenengan kepengin ati jenengan tambah suwi tambah apik senajan duwe mboten kathah tetep niati aku kudu zakat. Mboten sedekah. Nek zakat lak sunah. Nek sedekah sunah zakat. Dadi sampean wajibno dhewe. Diwajibno dhewe diitung-itung dhewe. Pokoke tak wajibno aku iki penghasilanku 1 juta. Pokoke sak wulan aku kudu metu dhuwit 5.000 jeneng wajib kudu ditokno 5.000 dilebokno masjid, tak dipareno sinten, tak dipareno madrasah lan opo. Makane kula berpendapat bahwa jenengan nang nyekolahno yoga nang gelek gratisan, gak patah pinter biasanya anak sampean. Kecuali beasiswa. Beasiswa kan dibiayai negara, enten. Tapi jenengan golek sekolah sing gratisan biasanya gak patah pinter. Mergi napa syarate pados ilmu niku salah setunggale adalah sangu.
Iku syaraté kudu sangu. Damel napa? Damel bisaroe gurune, mboten gaji niku bisaro. Bisaro niku alat untuk membahagiakan. Nek gurune gurune yoga panjenengan niku bahagia, dongane mantep wis muga-muga muridku pinter-pinter. Tapi nek gurune wah iki bisaro kok meli 5.000 ngene ndongae biasa-biasa mawon. Ndongae biasa-biasa wae 5.000 bisaro. Jadi pendapat kula niki pendapat lho nggih, jenengan pados sing gratisan mboten napa-napa mboten salah. Daripada mboten sekolah lah enak gratisan kan. Tapi pendapat kula nek ndelek sekolah aja sing gratisan, Pak. Semisal kok gratis kados Sunan Giri kudu bayar dhewe. Aku kudu infak nak Sunan Giri sakmene mergo anakku sekolah, Nduk. Senajan mboten diwajibno. Tujuannya apa? Damel syarate yoga sinau golek ilmu itu syaratnya adalah sangu. Damel biaya yogane piyambak utawa bisaroh teng gurune. Monggo Pak Yai matur. Annahu kala ngendika sapa kala ngendika lahu marang Maghrur. Asyaitonu sapa setan. Lho, setane iki moro-moro ngomong teng panjenengan. Teng atine panjenengan. Hadza utawi ikilah amwal. Malun iku harta. La malika kang ora ana kang miliki iku maujud lahu kedue mal. Terus setane ngisi teng panjenengan. Dime pemerintah kok mau dimehi kok ditolak terima wae. Iku halal ora ono sing duwe. Jenengan boten ngati-ngati iso uga nggarai boten barokah. Kula ningali teng pondoke Pak Yai Abror. Pak Yai sing apa sukune boten normal setunggal. Niku pondoke menolak bantuan apapun dari pemerintah. Ngantos sak menika. Kula niku sampe salut cah. Ono ya Kiai Kendeling ini. Jadi beliaunya tidak menerima bantuan apapun dari pemerintah, dari DPR, dari siapapun tidak mau. Jadi murni donatur pribadi. Kok saking DPR ditakoti, iki gaji DPR apa gaji usaha sampean? Ini gaji DPR ditolak, tapi ini gaji usaha dhewe mertamu napa ditani. Niku Pak Yetoha, nggih Pak Yetoha Brori, Pak Yetoha lho. Niku sing mboten pondoke mboten rami bantuan saking pemerintah. Pondoke nggih ageng kok. Padahal baru berdiri, kayak nembe. Benten kali pondoke Yai Gofur, Yai Gofur niku wah tanggal sama niku napa mawon diterami niku. Niku kula nate ditanglet kali beberapa murid seniornya, apa Yai niku. Yai kula niku. Ditakoni ngene, jenengan kok purun mawon disukani bantuan saking pemerintah. Oh, iya, tapi engko sik tak delok-delok nek kira-kira sing bantu wong iso ngene tak gawe dalan, digawe WC, ngoten terus. Terus dike sekolahan kenakan sing kono. Damel dalan nggo. Nggih, damel paving, tumbas aspal ngoten. Terus damel WC. Nah, ditelaki bocah-bocah niku. Nah, boten ditolak, diterami tapi didelok oh iki ketoke wong sotok ngene ya, digawe WC. Digawe dalan. Dimuruh. Muruh kan butuh modal, butuh dana. Ngoten jawabe Kiai kawula ngoten. Tapi nek disumbang kali tiang-tiang sing nyuwuk mriku kan dalam template 50.000, 20.000. Niku didamel semen, damel bangun sekolahan. Nah niku sing garai barokah niku. Wa huwa utawi mal lima sholihil muslimina iku kanggo kebagusane pira-pira muslim. Wa anta utawi sira imamul muslimina iku imame pira-pira muslim. Wa alimuhum lan wong alime muslimina. Wa bika lan kelawan sira iwamuddini qawamuddini utawi jejege agama. Dibisiki setan ngono. Wis duwe gawe wae. Awakmu iki wong sing alim, awakmu iki wong sing bertanggung jawab terhadap berdirinya agama nduk daerah sampeyan. Terima wae, aja ditolak. Nah niki kudu atos-atos. Kuwatir jenengan kerbu tiyang sing tertipu. Wa hadhihi
Wallahu a'lam bishawab. Monggo diwaos donga riyin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, wonten pertanyaan monggo.